Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri Buddha Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Senin tanggal 28 April 2025. Cikal bakal channel teng Desa Jati Teken Mojolaban, Sukoharjo. Mbok bilih dulur-dulur dereng pirsa makomipun cikal bakal Jati Teken kula caosi pirsa makomipun Mbah Kyai Slamet cikal bakal Jati Teken. Niki Masjid Al Mukminah Jati Teken. Pintu gerbangipun makom mlebeten masjid niki. Dadose mlebet masjid mengke enten makomipun. Niki mboten dikunci, saged langsung dibuka. Makomipun Simbah Kyai Slamet kang wonten lore masjid kidule masjid Jati Teken. Sak ngisore wit ringin nika. Nika makomipun Simbah Kyai Slamet cikal bakal Jati Teken Laban, Kecamatan Mojolaban, Kabupaten Sukoharjo. Kula ndek wau sampun suluk salam dumateng Mbah Kyai Slamet kalih nyuwun donga edi pangestu lan restu dumateng para sesepuh bini sesepuh leluhur-leluhur. Nah menika makomipun Simbah Kyai Slamet. Kyai Slamet kabangun minggu wage 14 bulan 11 tahun 82. Menika makomipun sak ngisore wit ringin iki. Kula ndekipun mubeng ten makom ningali makom ingkang sepuh mboten enten. Sedaya makome pun rehab pun digantos anyar. Ingkang makom Batu Andesit mboten enten niki. Sedaya makome pun anyar rehaban. Ingkang sepuh niku Mbah Kyai Slamet kalih kula caosi pirsa makom ingkang sepuh nggih. Nah menika Tunjung Mulya Kyai Surabakah kebangun tanggal 14 bulan 11 82. Nah niku nggih sepuh niki. Niki saetane Mbah Kyai Slamet. Kula lanjutke malih ten makomipun Simbah Kyai Slamet cikal bakal Jati Teken. Mbok bilih dulur-dulur badhe sowan Simbah Kyai Slamet saged dipadosi ten alamat Google Map makam Jati Teken. Mengke kula paringke kolom deskripsi alamatipun Google Map. Kalih kula paringke ten video kula. Ngaten dulur-dulur informasi saking cikal bakal channel dinten Senin tanggal
28 April 2025. Mbok bilih konten cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like, kalih di-share informasi saking kula. Matur nuwun.